Hei konco-konco, aku Dimas Tegar Panuluh. Ning kene aku arep cerita ngenani tugasku basa Jawa sing judule Gadget lan Lembar Ujian. Koyok piye sih ceritane? Ayo disimak bareng-bareng. Ing sawijining SMA negeri ing kutha cilik, suasana sekolah saiki lagi rame nyiapke ujian sekolah sing sedulur maneh bakalan teka. Saben kelas kebak poster motivasi koyo sukses iku kanggo sing gelem usaha utawa sinau saiki kanggo masa depanmu dhewe. Perpustakaan luwih rame timbang biasane. Akeh siswa padha sinau bareng, rembug soal lan nyiapke catetan. Ing kelas 11 ana siswa jenenge Kevin. DS jatine pinter lan cukup cepet nangkep pelajaran. Nanging luwih kepincut karo HP-ne. Yen jam istirahat utawa wektu kosong, Kevin luwih seneng scrolling media sosial utawa main game online tinimbang maca buku utawa latihan soal. Kanca-kancane kerep ngejak sinau bareng Kevin, nanging ajakan kuwi kerep ditolak. Akeh guru bola-bali ngelingake, nanging Kevin mung mesem lan terus wae karo gadgete. Kaya ora ana sing kudu dikhawatirke. Nalika wektu ujian teka, kahanan dadi serius. Siswa-siswa padha mlebu kelas kanthi wajah serius, nggawa alat tulis lengkap lan nyiapke mental. Nanging Kevin mlebu kelas kanthi santai, mung nggawa bolpen lan ora nggawa catetan kanggo disinaoni. Nalika lembar soal dibagekke, Kevin kaget pitakonan-pitakonan sing kudune gampang malah ora iso digarap. Tangane geder, keringat wiwit metu saka batuke. Kevin mung iso nyawang kertas kosong sing urung ana jawabane. Ora mung kuwi, nalika ujian isih lumaku, HP-ne malah muni amarga enek notifikasi. Suara notif saka gadgete langsung narik perhatian sak kelas. Pengawas ujian nyeneni kanthi tegas. Sopo sing nggawa HP urip nalika ujian iso kena sanksi. Kevin dadi bingung, dredeg, isin lan meh nangis. Amarga kanca-kancane ndelok marang dheke. Sawijining wektu sing kudune kanggo mbuktekne kemampuan Kevin, malah dadi wektu sing paling isin kanggo masa sekolahe Kevin. Saka kahanan kuwi, Kevin ngerti yen waktu kanggo dolanan gadget wis ilang. Sakwise ujian rampung, dheke dijak omong karo Bu Sulastri. Gurune mung ngendika, ilmu kudu digoleki kanthi tumemen. Yen wektu sinau wis ilang, mung penyesalan sing isih keri. Wiwit kuwi Kevin alon-alon nata jadwale. Gadgete isih dienggo, nanging wektu sinau ora ditinggal. Ceritane Kevin dadi pepeling kanggo kanca-kancane. Gadget pancen wigati, nanging yen ora iso ngeter wektu, malah iso ngerusak masa depan. Sekolah ora mung papan kanggo ngumpul ilmu, nanging uga papan kanggo nglatih disiplin diri. Wong sing sukses duduk sing paling terampil dolanan gadget, nanging sing iso ngatur wektu kanggo nggayuh cita-citane. Kuwi mau cerita sing iso tak andharke. Muga-muga apa sing ana ning cerita kuwi iso dadi pelajaran sing bermanfaat. Amrih kita luwih ngerti pentinge ngatur wektu lan tanggung jawab. Kurang lan luwihe nyuwun pangapura sing akeh ya Cah. Matur nuwun.